Juragan Setrum Mas Petir Was kon, was, gak apa-apa, ansen kaya ngene, nyambut gawe kaya ngene nggo sapa? Ya awak kowe kuwi. Ya jek kurang terima. Aku ngene lho, Dik. Ngono aku ki nggur klerak, menggo ora. Aku wis tumak Nina. Ijek kleru wae. Aku kilap nih. Percayalah padaku, aku akan berubah. Maafkan aku istriku. Kan yo kowe iki lho pas golek penyanyi wong duwe masalah kabeh. Ora ayat ora epak kok. Cukup Roma, kamu bullshit. Maafkan aku istriku. Maafkan aku istriku. Aku kilap. Kantuk. Kok ya iki lakon opo sayang? Bu, Pak, saya heran loh. Wong kaya ngene penggemare pirang-pirang. Iya. Orang nggur penggemare. Sing arep bahagiake yo oke. Buayamu Nini. Iya, Bu. Belum tentu yang di kok sia-sia kae lho ning jaba. Kowe iki rumangsamu sak bagian sing nang ngarepmu ki to. Belum tentu mereka itu sehat. Oh, aku wis ngetes, Mas. Aku ki duwe alat. Padake kowe. Tas spek ya. Ya jenge Pak. Nggih Kacang Mas. Garwanipun ingsun wong ayu. Pancen takone aku luput, aku salah, aku kleru. Aja kurang pangapuramu wong ayu. Kleru kok bolak-balik. Ya, iki sing keri dhewe aku luput marang sliramu wong ayu. Percaya karepun Kakang bakal tak pinangani, bakal tak seneng-senengi sliramu wong ayu. Arep ngersake apa wong? Tak terima-terimake anggonku jejodohan ambek jenengan Mas. Ya. Ancen wis jatahku kaya ngene. Tak tampa sak kuat ati. Ning kuat tenan to? Mbah Mas. Aja nganti wong ayu sliramu kengko karo wong liya wong ayu. Dasenge, Pak. Sida mbok tato apa ora? Nyanyi lagune apa, Mas? Lagune apa? Sida mbok tato apa ora? Ayune tumpuk undung. Ya senge, Pak. Nggih,
Nggih Kanjeng. Epa. Leru. Matane. Iya, tak kira Epa kae. Aku piye arep ra ndrodok karo kowe, Lah Mas. iso tak kira Epa kae kaya Wong Epa. lanang. Bojo wis muluse kaya ngene iki jek mata. Iya, iya. Pleca, plece, pleca. Colok sisan. Aku arep berubah nih. Yensi. Iki campur sari itu kenyataan kok. Jane lakon ngopo? Mosok gawe baper. Caedan iki aku kancamu sarep peluk. Oke, baik. Yen sinawang cecer lengkung-lengkung. Diajenge, Pak. Nggih, Kang Mas. Sliramu ki ora kurang tanpa apa wae. Rikmamu cemeng kadung wilis wong ayu. Lambemu nyigar jambe. Alismu nanggal sepisan ning rong bayaran. Ngenteni tanggal 10. Ngene iki tak rewangi filler barang lho, Mas. Iya. Kowe yo cek matane rono rene. Untumu wong ayu miji timun. Bangkeamu wong ayu bayuh-bayuh. Nawon aku piye? pokoke musik bangkean sik kaya. Bangkeamu wong ayu nawon das. Nawon das pripun? Dase bose. Mbah Kidang. Lah kono Wonge ki pupung turu. suwe ra ngentup, Mas. Saiki gede bokong. Bokongmu wong ayu. Piye, to? Mas? Iki candrane kaya apa ya? Der. Biasa kaya kalia. Kalia. Pajero, pijero. Oh ya. Pejero wong ayu. Nganggo tato. Welcome. Tatoku, welcome to the place, Mas. Urung ngerti to? Urung ngerti to? Engko tak tutui. Baik. Kowe mesti bolak-balik ketagihan. Welcome to the point to. Oh, apa? Welcome to the point. Welcome to the place. Oke. Oke. Gandos luwes ing pandulu manuta sira tak andha. Monggo Mas Petir garwane wong liya ngatur lumanar jelas nada. Oh lah. Monggo Mas Petir. Mas Petir. Wong ayu sing tak tresnani. Mas Min bose setrut. Otak impi-impi. Aku ora bakal lali mong sliramu babu jane ati Mana di mana anak kambing saya? Latihan sepisan ketemu nanging gede dirasa tresnaku Rina Gosmin, Gosmin. sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kebaca tresno nanging atiku kok gawe lara ning apa sliramu tega ninggal aku kaya padha
Mas di ujung. Mama Hae. Rene Mas, Hae Mas. Lagunya apa Hae Mas? kok. Anak danang apa ini? Cah cilik Hae. Ki, Dalam Iki. sing disetrum. Bosku. Oh Pak De. Hae. Pak De tayub mesti. Iya sik. Yo sik. Nano Sik, nano. jarang jiko lawah sian. Oh ngoten. Saya harap tetap sabar menunggu Bosmen karena jarang jiko lawah. Oh nggih. Ha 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 ha. Neng opo sliramu tinggal aku kaya tanpa dosa. Dedek sudah kesini loh. Hae Mas. Info Mas. Mas Info Petir. info Mas. Lagunya apa malih? Aku manut, Mbak. Info pencairan dana. Aku Infone, infone, Bosmen adi iki Bosmen. Pak Waluyo lagunya apa? Loro Asmara. Matur sembah nuwun. Minta kesek ya, Mbak. Oke, Mas. Neng opo sliramu
Info Mas. Ya. Aku bosku lagi podo sibuk iki. Oh ya wis. Akeh tamune alhamdulillah niki nggih. Aku nganti Matur suwun Kang Mas Bugel. Bersama dengan campur sari jelas nada. Spesial kakek Mbak Wiwin Widayati dan juga untuk keluarga besar dari Pelumpuh Sragen Bergoyang. Wes pirang taun lawase ana kene aku nunggu kowe. Antu-antu konku tunggu nganti kabeh putih rambutku. Ayo Bapak.
panganane Mbak Wiwin. Lah piye to? Go ngejok lek botok. Jatahmu gak Kok jatahku mau? Gak ngomong ngene iki. nanti kekowo ning iji ngawang-ngawang sliramu wis teko jroning ati dadi kelo tak goleki sliramu ra Spesial buat dulur-dulur Indonesia, Mbak Purnama Kinanti, Mbak Starsel, Mbak Wiwin Jayati, menjadi pengajar Indonesia. Pirang tahun lawase, ono kene, ono tekane, antu-antu gonku nunggu. Nanti kabeh putih rambutku rasa hati dadi Gak celok. Agak celok. wong ayu megalo bali aku nambah nikah ngati Adyan sanget kepeneto iloko uga dadi topo. Mas Bogel. Sisan Mbak Wiwin, mau lagu apa neh? Salam Mbak kangen. Purnama Kinanti. Rondo desa. Ah, bablas ke rondo kota. Nganti kekowo ning awang-awang sliramu teko Soman mono. jroning ati kelo sliramu ra Spesial buat Mbak Purnama Kinanti. Rondo desa kantor lumantar kadang-kadang jelas nada. Mbak Pur, oh Mas Tri foto. Yen wong brongkatan mencorong, yen bos sambut saya mimpu patut rupa ora sepiru ora nyata tanpa dadi kembang desa rondo desa urip setengah tuwa nanging isih kaya donya sapa jawil sing mesti bakal kintil terus takake Juk. Mbak Purnama
penane tak repot-repot TF barang. Lah iya ta. Win aku rong mbok sawer. TF 200 sih. Ya gak apa-apa. Dicicil Mas. Engko neh. Susune aja ngono kuwi Mbak Pur, kaya karo sapa ae lho. Gonta ganti pasangan kurang masih yen hati jodoh ana desa dadi rasa limo anake kaya perawan Asai. Mbak Purnama Ki nanti sapa cawil sing mesthi bakal kindel terus kecadel apa-apa aku iki iso bales lho Mas. iya Iya. nek joget ora sayak-yakane kowe ngerti menawa rambutku mlebu Aku cangkemku metu kerek kuwi lho. werek iya Pasno kuwi lho. aja kaya ngono Rik rambut mlebu cangkem lho Rik Terus kecantin. aku Tapi ya ta Mas. aku go dolanane panggonku Ya jenengan kan kaya Acara nih. kaya boneka lho Mas. aku karo Mbak Wiwin Wonge rene wonge boneka piki. Bogo turu ya. Wonge rene nih. Wonge rene. Sinten? Mbah Kidang. Oh alah, dukune to. Gonta ganti pasangan kurang masih hati jodoh ana desa ayo dhewe mati dadi rahayu anake gayang ta Gaya. Yo. Asik. Jelas nada campur sari wong Indonesia. Selagane retno pengasih yen ngendika sarwa lirik senadyan amung prasaja nanging bisa nuju rono senadyan amperang ati
priya padha kepranan enggar terus eman-eman tok ing mulya saben dina atuh melawuh retna gunung tanpa gunung jroning gandrung terus ambaru luar biasa panitia dari tim Mas Waloyo. Wah kompak engko dulur kulane katlewer lo ing pandhereng muga bisa pilih asih mestine retna pengasih pasrah mreyang suci selagane retna pengasih yen ngendika sarawa lirik senadyan amung prasaja ananging bisa nuju prana senadyan amora ati atut runtut tanpa seni teh priya padha kepranan enggar Jelas pada eman-eman doyo saben dina kampung mawung ratna gunung tanpa gunung jroning gandrung terus ambaru katlewer lo ing pandhereng ya ben bisa pilih asih kaya kene retna pasrah mreyang moho suci sembah nuwun kadang-kadang campur sari jelas nada